Astu Purnama Sidra.
Ungguan sembah kiring ulun kapurapa risang ngamur pengerat mring sahanan ingkang mring kanan siheng tasih mawe buka kang sawagung Masireng telahan yewang kanan amuju heng awang miyak sepining swasana srana ngungak luhuring dudaya sinar tanah bedhah lungiting kagunan yekti ing kono ana parawa peranganing carita saking Serat Mahabharata anenggih punika jagating wayang Purwa ingkang ugi sinebat ringgit Purwa pramila sinebat wayang sasmita wajib sembayang labet jroning wayang sinung piwulang ing dayane maweh pemadang tumraping tiyang agesang ugi sinebat ringgit dukunane Sunan Giri ingkang anggit awujud syarat panggurit sinanggit srana wirid kemah bangkit dadya carita lungit Purwa tegese wiwitan sasmita purwaning dumadi anenggih lelakon ing Madyapada kawitan Nabi Adam lan Ibu Hawa pramila wayang Purwa dadya tuladha gesanging jarma ing sedaya kawengku purbaning Gusti Kang Maha Nasa Asura kelawan watak sura dadya rengganing carita dadya saluka Suradira jayeng palugon Subrasna tekabing ulah Darmastuti werdine nadyan digdaya kinayoman durga kala lamun teksura ngasake kasektenira ing kono yekti bakal sirna kagiles dening rodaning watak sura anyar kara anyarengi ing Purwaratri sinengkalan luhuring kagunan kunjuk mring Gusti katingal gumelar minangka Purwaka anenggih punika gumelaring negari Ngastina ya ing Hastinapura nenggih sinebat Praja Gajahaya liman Benawi Kuru Janggala inggih awasta negari Purwa Srinanda pramila sinebat Hastina krana dukunane Sang Hasti Murati inggih Prabu Hasti Praba kang kepareng yasa negari Gajahaya dadya pepenget lamun nguni tilas kedhatoning Tirada Prabu Gajah Sura ingkang dipun tulakaken Sang Resi Balasara
Liman benawi amengku werdi ngongkang samudra gisi ing bandar sinung pratima pinetha gajah anginum toya awasta reca gajah purba kayun Kuru Janggala dadi kedhatoning bangsa Kuru pramila sinebat Prawa Srinanda labet kang yasa negari taksih trahing Prabu Srinanda negari Ngastina dengan cik marang jaman cana pindhane warna dwipa binasaken punjuling apapak upama obor padhang urupi kalamen gunung dhuwur kuse yen to kali jero kedungi bebasanada kumandangi kincaraning praja mipah luhuring kawibawan katingal saking kathahing bangsa manca ingkang ngaliru tata tandha sihing kekadanan lumadine gesang para kamul samya dratur Sang Rati Anggelur selur upabogotan wonten ingkang nganggur watak sri samya den singkur sugih brana samya syukur lawan rowang sumadulur temah sembada gesang makmur amung tani samya tabri saben hari kurtap makardi garap pasiten gilir kepanti temah gumelar wandya pedari sri lemah kapur samya den lulur padas curi samya linebur temah dadi kang sarwa tinandur para dagang samya rumagang bangsa Matswa datan kuciwa anggendong jala mitri samudra miyasa minodatan makembo dadi mas kentar lampahing palwa amung kuciwane sang nata kang ngasta pusaraning adil brung praja tansah nggugung watak adigang adigung adiguna negari Ngastina ketingal ageng nanging dereng agung ketingal ayom nanging dereng ayem labet kathah para narapraja miwah nayaka sentananing ratu racak samya anggunggung diri karem clemer lumuh makardi sinten to ingkang lenggah jumeneng nata Hanyakrawati ambau dendha wonten negari Ngastina mapan musana pilahe lamun kethek arane pragusa buta apraceka dewa wisik pandhita peparap lamun ratu wenang ajejuluk sang nata Prabu Dastarastra kadang sepuh saking sawarga sang Prabu Pandhu Dewayana rikala semanten perang bakat anggara kang ari magot Abhanawa sang nata keparengamya siniwaka lenggah dampar sinasatya sesemek babut warni sindura ingkang renunda bendang kencana ing madya sinungging sekar pinetha cempaka mulya sinebaran sari-sari Ginanda mangambar gandaning sejebat kesturi yen Cinanda kadya rumabasing Durgandana wiyosing sang nata binayang kare para cedhi biyada manggu katanggung Jaka paloro-loro ingkang ngampil upacara keprabon katingal mobyar ngganing banyak dalang Hardawarika tempu ing pandam kurung miwah kasara tinggi wangkara yayah walataga asile pernah sirna kamanungsane sang Dastarastra pindha Bathara Prabancorange Jawantah kahayap para Hapsari Andir kang samya semema nenggih wadya kang anggantung sibu wiwit saking Bacira Ngayun pagelaran Balawarti ngantos temekeng alun-alun pungkur angendanu pindha himawan ponang duwaja rontek lan umbul-umbul akeh wadya ingkang anggantung siba pindhane sasangka ginarebeg ing Taranggana arep sidhem mermarem datan urjan mungking anyabawa ingkang kapiyarsa hamung tumetes ing tirta pusara jumawah ing rontonan kang samya panjrah ing jaya kapireng sumantring abdi Gusali kang lagya makarep imbal gantya Himandya Raga kemandange yayah Semaraning Cenggeretna lah sinten to punika ingkang asta kepareng caket dene mangarsa ananging punika pujangganing praja wingking saking pertapaning Sukatang Pancerina tuhu punika pepatih negari Ngastina satring plasa Jenar anenggiri sang Rekyanapati Hari Sengkuniya Harya Suman ya Raden Trigantalawadi sumambung pisumanira pandhita ing Atalkandra tetenging Brahmana anenggih Sang Mahatma Resiwara Bisma dasarnya pandhita sekti kalintang jayaning perang muga anilar kasatriyanira amadeg Brahmana wonten ing Atalkandra
sumambung bisa manira Atmaja pambayun Sang Prabu Dastarastra anenggih Sang Raden Kurupati ya Raden Suyudana ya Raden Jakawitana kacapaing panggih muhung madaning pasewakan jejel ya lapet popot pipin prasasa tatupan denggul tanpa sela labet sakathing para siba ing jawi amruta kendurung tek bulung-bulung keterangan danu yayai monding mangsa labuh payung megar mendi jamur barat ing mangsa rendeng tumbahing rangapuh jati ngarane mangsa katiga parandhingal tidhem jinem mung kapiyarsa pangandikanira Sang Prabu Dastarastra ingkang dereng kababaring lisan leng-leng ramyang ingkang sasongko kumanyar alangan borone gore manggen tanpa sing emas mulopeng langit Sretinon neng pasir
busana maneka warna Sepak puspeteng udyana miang panjrah sarwa ranggeng manik Narawata Obro prabanyo kang sumirat nyaring teca lelewaran lerki laci sireng jati limbo kekondom rek Katyopeng Naruto Katyopeng Maruto Mando Separan kang mangambar kungas ngebeki madyaning pasewakan langleng katineng kang awan sapa-sapa nekang Astina kapangyata kalwi Tegal Kurunarya Kresna laku sireng Prasurama miangkan wacanaka dulur Narada samantara tekeng lori melu karya sang Abopati sang Bupati
Hyang Sukmana mangadili nuwih ana sasmintaning sun jagat masisaning Bathara. Gendari sakwise aku nganakake pasewakan agung ana ing Datulaya iki kosik to. Teko aku ora iso nyumurupi kanthi cetha sapa wae to ingkang rawuh ana ing Praja Ngastina iki, Gendari. Sing tak apali ya mung Penemban Bisma ing Ngetal Kandha. Liyane sapa, Gendari? Nuwun sewu, Kakang Prabu. Ingkang rawuh wonten negari Ngastina menika Kadang Paduka pun Yayi Harya Suman. Sengkuni eneh. Inggih. Banjur sapa? Begawan Durna rawuh. Durna teka. Inggih. Mau regemeng-regemeng ning ngarepku kae mau sapa? Nika ingkang putra Paduka pun Kurumati. Wah, la dalah. Ora ketok nggonku nyawang ning aku krasa Kurupati teka ning ngarepanku. Inggih, pancen terus. Yo. Tumunten kula aturi andhang utuwinane bali Sangya para Nayaka Pungga ingkang rawuh wonten ing Praja Ngastina menika Kakang Prabu. Yo, Gendari linggo sing kepenak. Inggih. Sengkuni Harya Suman. Sak sawanira gawe kaget penggalihmu dene sira ingsun nawe ingsun pijon kersaning panira. Suman, yo Sengkuni. Inggih. Kula nuwun amit pasang Kalimantabe. Tinebena nglunuduni dumawah ing tawang-tawang sinuwun. Kepareng Paduka Kakang Adipati Dastarastra ngawe ingkang abdi ing kepatian kumejut raosing manah kula bebasan Pindoron Salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras nanging sareng wonten ngarsa Paduka Gusti kula ingkang sinuwun tebih saking raos kemarasan sinuwun kawula nun inggih. Suman wonten timbalan ingkang kadhawuh. Kowe tapijon ngersaku, kowe mung takon ngaturke. Pranata kaprajan negara Ngastina diatur kelawan panjenengan ingsun samendhang aja nganti kengkarepin Sengkuni. Inggih. Menawi Paduka ndangu bab tata rakiting kaprajan sadaya tan badhe anguci wani sangya para kawula samya sayekseka kabdi. Akari luhuring nusa bangsa tuwin negari ing Ngastina. Mendhahipun para prajurit ingkang boten kendhat anggenipun sami gegladen olah kridaning aperang. Sawanci-wanci Praja Paduka katemping parang moko tartentu boten badhe anggepuk kunsa. Paduka Gusti kula Sang Nata sinuwun Prabu Dastarastra. Mekaten ingkang saged kawula aturaken ingkang abdi kepatian. Remuk kasawana putung semangga kabandhemna sinuwun Kakang Adipati Dastarastra. Kawula nun inggih. Yo Sengkuni, edan. Marem pikirku bombong penggalihku. Dene jangkep sing mbok aturake. Senajan aku iki ora iso nyumurupi gelaring jagat esem ing rembulan. Ning kahanan ana ing Praja Ngastina iki iso tak rasakake. Inggih. Anggonku dadi nalendra ning Guru Ngastina iki iso tak rasake yen to kawula Ngastina iki padha tentrem ayem, ora ana ingkang padha pendak sirah. Inggih. Inggih menika kula nuwun sewu. Menika tartentu awit saking tandang karyanipun ingkang abdi kepatian kula estu setiti ngati-ati anggen kula maranata. Sanggya para kawula wonten ing Praja Ngastina. Wah. Kowe dhewe sing nata? Inggih. Wah, ya pancen bener, pancen bener. Tak alem pancen nggonmu maranata sanggya para kawula iki. Aku iso ngrasake tentrem, aku iso ngrasake ayem ing atase kowe iki. Nuwun sewu, kowe iki kulina sok ora dipercaya. Inggih, nyatanipun wonten negari Ngastina para kawula sami pitados kaliyan kula. Yo, apik. Sengkuni apik. Sak banjur iki sapa Gendari? Sing lungguh ana mburine Sengkuni iki sapa?
Menika inggih penemban Bisma ngetal kandha. Wah, iya. Nuwun mangke, Perban. Sarawujeng andika ingkang putra pun Dastarastra ngaturaken pudha pangastawi. Asung pambagya raja tuwin. Asung pasegan Panakrami mugi tansah kunjuk marsa jengandika Sang Perban Bisma ngetal kandha. Mas Durma Sidam Jagat Dewa Bathara iya. Anak Prabu Dastarastra. Bumbung penggali Punwa ngetal kandha. Dene dina iki Punwa ditimbali sartane dicaketake sowan mangarsa ana ngersane anak Prabu Dastarastra. Ya mung pudha pangastawa. Sartane pambagya raharja lan pasegan Panakrama wis Punwa tampa. Nagarya bumbung penggalipun ya mung salam taklimku wae tampanana ya nggir anak Prabu Dastarastra. Nggih, kula tampi akarya bumbung rawasing penggalih mboten langkung kasekecap ingkang langkung prayogi lenggah jengandika Wa Perban Bisma. Ya, kaya wis kurang prayoga. Ana ngersane anak Prabu Dastarastra nggih anak Prabu. Lah nek sing mburi kuwi aku ora pangling. Arepa aku ora iso nyawang kahanan apa-apa ning aku kok weruh ana layangan jaran. Ora pangling iki mesti Durna Kumbayana. Astaka swala sila bertapa somarante awala gamana kangkula kaprit gandel buntuting rarikur. Lono nggih Kakang Adiwati leres. Ingkang sowan wonten ngersa jengandika Kakang Adipati Dastarastra menika ingkang rayi ing saka limapun Dahyang Durna. Oh ya layak to layak. Peteng-peteng kok ana biar pet cat katon cat ora. Aku weruh layangan jaran. Oh, mengke sampun banget anggenipun ngina kalian kula. Aku ora ngece. Aku ora ngembe karo kowe. Aku ora ngece karo kowe. Ya mung kok eloke ana menungsa wana kok sing tlarah kaya ngono kuwi. Nggih, kula menika remenipun ingkang ngaten-ngaten menika. Sampun boten satipun damel perkawis. Monggo kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk marsa jengandika Kakang Adipati Dastarastra. Ya, Kumbayana tak tampa. Ora liwat mung pangestuku wae tampanana Kumbayana. Nggih, kula tampi. Ah kae anakku lanangku Kurupati wong bagus wong gagah Kurupati padha harja sak praptamun sanipun bapa nggir Kurupati tansah pinayung kawitatan risambigala sowan kula Rama Prabu Dastarastra anggen kula sowan marang sajengandika Kanjeng Rama Prabu wilujeng sowan kula boten panggilan setunggal menapa iki kepareng kula ngaturaken sembah sumuga ping pangabekti kula kunjuk marang sajengandika Kanjeng Rama Prabu Dastarastra. Rama Prabu, yo Kurupati. Kowe ngaturke sembah karo wong tuwa ora pangestune wong tuwa wae tampanana nggih. Nggih. Kula pun diandhatosna jimat paribe. Ndayan ing kasantosan. Tatanan barisane para wadyabala ingkang padha anggantung siba, aja nganti padha saora manuk. Jeneng ingsun diambabarake wigatining pasewakan sartane aku bakal manem Brama. Wigatining pasewakan dina iki Kurupati. Nggih, sedika estaken dawuh. Mriki paduka dawuh kembali candhi jimat paribe dadian kasantosan Rama Prabu. Suman, iki wonten timbalan ingkang ngajawuh. Aja kaget kabeh para nayaka praja Ngastina tak awe tak caketake ning kene. Iki sayekti aku mung bakal ngrembug babakan wigati utawane babakan perkara anak-anakku Pandhawa 5 sing rikala semana mapan ning Saptawarga. Sadurunge ning Saptawarga para Pandhawa dikabarke kobar ning bale Sigala-gala. Kaya apa tenan Sengkuni? Inggih, nyatanipun rikala semanten kula menika sampun manggihaken utawi manggi rongkongan menungsa cacah 6
Rikala semanten ugi sampun kula aturaken marang ngersa ajeng ngandika Gusti kula ingkang sinuwun kosik. Rasaku kok ora mathuk, rasaku kok ora gathuk. Pandhawa kuwi nadyan to bocah lolo, wong ora duwe bapak, ora duwe ibu. Nanging bocah kae akeh sing tresnani. Aja kok lamaing menungso. Nadyan dewa wae padha ngayomi lan tresnani karo para Pandhawa. Inggih nanging nyatanipun sak ampu-ampuhe Pandhawa isih saged kobong teng Bale Sigala-gala. Kula pun saged ngaturke rongkongan cacah 6. Buktinipun taksih kula simpen. Menika menawi kedah kula aturaken dinten sak menika kula aturi Mas paosaken ora sah. Aku mung arep nanjihke karo kowe nek kuwi tenan ana seksi sak liyane kowe aku lagi percaya. Inggih Kakang Durna menika seksinipun. Anak Mas Kurupati menika seksinipun. Kurawa sanesipun menika seksinipun. Kawula negari Ngastina menika ugi wonten tuwin kathah ingkang dados seksi nalikanipun kobaripun Bale Sigala-gala wonten ing kitha Pramanakadi. Minangka saking menika Kakang Adipati kula aturi pitados lan maos-maosaken bilih dinten sakmenika para Pandhawa sampun sirna marga layu kobar mati ludes keles datan posisa wonten ing Bale Sigala-gala. Kakang Adipati jagat Dewa Bathara Pandhawa ngger anakku. Wah, urung asih aku kepengin ngrangkul karo ngayamu lah kok kowe wis ora ana Pandhawa. Wah. Ya mung tak dongake muga-muga sukmamu tinampa ana ngersane Gusti Kang Akarya Jagat. Anak Prabu Dastarastra. Wewenang kados pundi? Mengko dhisik aja waton nampa cerita yen to durung ngerti kanan sing sak nyatane. Jer nyatane para Pandhawa kuwi isih urip mengke riyen penemban. Jenengan kok saged ngendika nek Pandhawa tesih gesang. Suman wonten dawuh. Pandhawa kuwi isih urip, nyatane rongkongan menungsa cacah 6 kuwi dudu rongkongane Pandhawa. Nek aku mathuk sartane percaya yen to Pandhawa kuwi isih kinayoman marang ngersaning dat kamurwing dat. Jer nyatane dantu Pandhawa kuwi disawang ketok ringkih ning Bratasena kae. Bratasena kae dayane ora iso diungkuli dening apa wae. Kurawa 100 ngebyuki Bratasena. Bratasena iso menang, Kurawa sing kalah. Mula Sengkuni aja sok waton gawe cerita. Nyatanipun kula nemokaken rongkongan menungsa cacahipun 6. Kosek diteliti apa pancen kuwi rongkongane Pandhawa apa rongkongane wong liya. Coba aja waton gawe cerita ngono kuwi. Mo aja waton sampean Cipate. Aku yakin Pandhawa itu isih urip. Pandhawa kuwi aku percaya, aku ngandel. Pandhawa kuwi isih gesang, isih urip ning Madyapata. Sampeyan aja waton gawe cerita. Sampeyan ora ngerti kanan sing sak nyatane, sampeyan aja waton gawe cerita. Mo aku kok luwih sarujuk karo pamrayogane Sang Mahatma Resiwara Bisma. Nyatane to, Kang. Bratasena Puntadewa Yudhistira ya Kangka kuwi wis mati. Pandhawa kuwi wis mati kabeh. Pramadi Pinten Tangsen wis mati kabeh. Wis to. Kakang Adipati sakmenika kula aturi mesthekaken bilih para Pandhawa sampun tumeka ning pati. Kakang Adipati anjreng Kang Puspita arum asireng samirana Sakar kadung mangam
sembara jagat dewa putra jagat pangestu yo Sengguni yo aku isih kelingan sing dadi ature Pandhu Dewayana adhiku kadangku dhisik sadurunge Pandhu ditimbali ana ngersaning Gusti Pandhu tau welingan karo aku Kakang Prabu Kakang Adipati kula titip negari Ngastina kula pasrahaken dumateng panjenengan benjang menawi Pandhawa sampun dungkap dewasa kula aturi ngunduraken wangsul wonten pangwasanipun para Pandhawa Sengguni wonten dawuh Mumerban ana dawuhmu apa nggih gandeng sak menika sampun pinesti kodrat lan kula sampun mesthekaken bilih para Pandhawa sampun temekaning pati den sak menika sedaya kemawon ingkang rawuh wonten ing mriki kula aturi anyekseni kalungguhan Adipati Kadipaten Twinalendra Anom wonten negari Ngastina sak menika kula pasrahaken dening anak kula Pambayun Atmaja kula mbarep inggih menika pun Kurupati sedaya kemawon jagat dewa Bathara jagat pangestu ngara mengko dhisik anak Prabu Destarastra mengko dhisik aja waton mesthekke yen Pandhawa wis ora ana. Oh inggih Kakang Adipati. Sampun gampil mesthekaken bilih Pandhawa menika sampun tekaning pati. Jenengatanipun aturipun Adipati Hari Sengguni menika dereng mesti saged dipun pitados. Nyatanipun jarang ingkang wonten ingkang percaya kaliyan aturipun Sengguni menika arang-arang wonten. Nanging wis ndak pesthekke sartane aku wis mathuk sartane aku luwih ngandel yen to Pandhawa wis ora ana janjane ya abot rasane Destarastra nanging gandeng para Pandhawa wis ora ana mongko sing arep ndak pasrahe negara kuwi kudune Pandhawa ning Pandhawa wis kobar ning bali Sigala-gala mula kang saka kuwi sedaya kemawon kula aturi nyekseni kalungguhan Adipati Anom kula pasrahaken kula lintiraken dumateng anak kula Pambayun inggih menika pun Kurupati Sengkuni wa Bisma menapa dene sedaya kemawon ingkang lenggah wonten negari Ngastina Sikra kang bala tumingal marang campo samya ngadali lerat dadet wilateng kota Danyewanggung mangun sang niti benjang sang adi ladi nyonget dali wuwus Tresna sura wilangga kaya buta singa wrekil pasti jangga mangambak boyo mangan mbak niken segebyar katare kene kudu wae didemadyaning pasewakan negari Ngastina nalika semanten samya legek datan mubah datar musik awit kaperbawan sang nata ngono kudu ngabang trumanding warju jare wong kecoh warju jaring wong inang kudu ngabang trumanding kasarudasaring pertala piyak ngarsa tangeping urip Paseban bono amuk apa to kang dadi darunane ora ana macar putri kajeng kemedhun saka penanggilan kejawi amung sawanipun Sang Raden Bratasena jelek akarya kagiat kang samumlat mangrombahing para kawula kancana daya pyak-pyak jaluk
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bali lumut hamra ganggeng awita dedenjeng-denjengan dari wonten jawu kusik iki tanpa kanthi kanyana-nyana kok kraton Ngastina ana gondo wangine kaya ngene iki ambune apa iki barang apa sing teka rene iki barang apa Gendari pantopat menika mboten sanes pun atmajanipun Prabu Pandhu anake Pandhu piye inggih atmajanipun samarga Yayi Prabu Pandhu inggih menika pun Bratasena. Bratasena. Inggih, Bratasena tenan iki. Inggih kasinggihan mekaten. Oh, latalah jagat Dewa Bathara. Suman mondi? Suman mondi? Wonten ngriki lha. Sawangen iki. Sawangen sing teka rene sapa? Inggih menika pun anak Mas Bratasena. Cangkemmu kok muni nek Bratasena wis mati. Dasarmu apa? Saiki sawangen Bratasena tekan rene. Wah, la taala. Wah, edan. Bratasena anakku wong gagah, wong bagus, padha raja sak praptamu nggih. Ana ngersaning bapakmu. Wah. Destarata bapakku ya. Slamet aku nang negara Ngastina. Ana kersane Destarata bapakku. Ya. Wah, edan. Wah. Ora ngira Bratasena jebul kowe sing teka rene. Ya. Mundi dawuh saka kundi ibuku. Kundi dawuh karo kowe. Ya pancen ngono. Padha raja sak praptamu Bratasena, slamet aku. Ya mung matur basaku wae tampanono. Tak tampa ora pengestune punwa ing Ngastina wae tampanono. Tak gegem dadekake jimat prayogakna Bratasena. Kowe wis ora kurang kepenak. Nggir putuku Bratasena. Padha kanthi raharja sak praptamu, nggir. Bisma eyangku ya. Slamet tekaku. Sembahku tampanen. Yo. Puneyang tampa karya bombong penggalihe puneyang. Pengesunipun eyang wae tampanono Bratasena. Tak gegem dadekake jimat prayogakna kaya ora kurang kepenak. Oh, lole. Rani sapa? Bratasena. Wah, anakku cah gagah gedhe dhuwur. Prakosa. Di Ngapura ya Bratasena apa? Anakku wong gagah, wong gedhe dhuwur, wong bagus, wong manis. Bratasena, padha raja sak praptamu Bratasena. Durna bapakku slamet tekaku. Wah. Nang kene kowe mau wis dikondhangke nek kowe wis mati lho Bratasena. Kowe dikondhangke nek kowe wis kobong ning bale sigala-gala. Sak kadang Pandhawa wis mati jarene. Nang kene dikondhangke ngono. Wah, ora apa-apa. Aku dikondhangke wis ora ana. Dikabarke wis mutar. Malah aku ndonga sing nganggep Bratasena wis mati kuwi mau.
Muga-muga diparing ana umur dawa. Diwenehi ana rejeki sing gancar. Sing gangsar lan lancar. Nggone urip ning Madyapada digampangke uripe. Apik. Wong sing sengit karo kowe dongakno apik ya Bratasena. Iya, pancen kudu ngono. Malah aku matur nuwun, wis ana sing gelem nganggep aku ora ana lan sartani. Ana sing gelem sengit karo aku. Yen to tumraping agama. Wong sing sengit karo aku, ganjarane wong sing sengit kuwi mau dipindah ana kersane sing disengiti lan dosane sing disengiti dipindah karo panguwasaning Gusti ana kersane wong sing sengit kuwi mau. Modara dosamu tumpuk undung. Ya ben dasare aku ki wong ora tau ngibadah wis ngakoni wae. Ora apa-apa. Slamet donya akhirat ngono wae wontene ra slamet ya sak karepe sing arep nyelameti. Kadangku Bagus Bratasena slamet kamu. Gurupati kakangku yo sembahku tampanen tatampa di anak Mas Bratasena wilujeng rawuhipun Destarata bapakku. Piye Bratasena? Syukur ora kowe ra dikatekke. Ora dikatekke ora pancen. Ora apa-apa. Sayekti aku teko mrene iki puputi dawuhku ndi buku sing dawuh karo aku. Kepiye dawuh kepiye? Apa kowe arep njaluk bali negara Ngastina? Gandeng kowe wis dungkap dewasa? Ora. Babar pisan. Aku ora duweni karep pati sing kaya ngono. Nanging kepiye? Dawuhku ndi buku aku mung kene nanjeke ana kersane Destarata bapakku. Rikala semono kepiye ngendikane Pandhu bapakku sadurunge sendal mayang karo para Jawata karo Gusti kepiye dawuhe lan sabdane Pandhu bapakku. Bapakmu Pandhu dawuh ngene, kepiye? Kakang Adiwati kula titip negari Ngastina benjang menawi anak kula para Pandhawa sampun nedeng dungkap dewasa kula aturi ngunduraken wangsul. Kula aturi maringaken sedaya negari ing Ngastina marang panguwasanipun para Pandhawa. Saiki Pandhawa wis nedeng dungkap dewasa. Pandhawa saiki mapan ing Saptawarga. Mula kanggo kene jancane aku mau ngarep nanjake. Aku ora arep njaluk liru bumi negara Ngastina kuwi ora. Aku ora arep njaluk bali negara Ngastina kuwi ora. Nanging sing gedhe pangapuramu ya Bratasena. Destarata bapakku piye? Kelungguhan Pangeran Pati Kadipaten Anom ning negara Ngastina wis tak pasrahke karo kadangmu ya kuwi si Kurupati. Wah, ora dadi ngopo? Augah nglungguhi negara Ngastina ora kulir aku sengit karo kadangku Kurawa kuwi ora. Ning aku mung kepengin bukti dhewe, aku tekaku mrene mung arep nanjihake. Apa pancen ngono ketikane Pandhu bapakku? Iya, pancen ngono, Nger. Ning aku njaluk ngapura merga pancen negara Ngastina wis tak pasrahake karo kadangmu Kurupati. Kepiye? Upama kowe tak paringi liru bumi sing gedene padha karo Ngastina, kowe gelem apa ora? Wah, aku gelem. Sing baku aku sak Pandhawa aja ngasi mukti ning negara Ngastina. Iya, Bratasena. Waduh. Wah, ngerti nek kowe isih urip mesti negara Ngastina langsung tak pasrahke ana ngersane anakku Bratasena. Wah, ra dadi ngopo sing wis kelakon ya wis ben kelakon. Kelakon adile dilakoni. Ora apik yen to aku sak kadang gegeki negara Ngastina mung pengen bukti. Mung sak kepengin kepenak, urip kepenak ngasih njudak lungguhane kakang-kakange. Kadange tuwa ya kuwi para Kurawa. Aku malah pekewuh yen to kon bukti nang Ngastina. Ning malah ngrebut kamuktene kadang-kadangku Kurawa. Oh, apa? Anu ora. Aku mau ngarep ngalem karo kowe Bratasena. Aku mau ngarep ngalem karo kowe. Mula kang saka kuwi Destarata bapakku.
Ora usah walang ati, aku rasa mbok paringi negara Ngastina arepa wimung sesigar semangka Bratasena sakadang ora mbutuhke. Mergo pancen aku ora arep ngrusuhi kadangku Kurawa. Waduh, Bratasena biyo. Kowe kok dadi anake Pandhu karo Madrim, kowe kok mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa biyo. Ora ngira jebul kowe isih urip. Getun atiku Bratasena, getun. Ora usah diketuni. Saiki ngendika dawuh liru bumi ngendi sing arep paringke karo aku sak kadang. Sing gedene ambane jembare padha karo negara Ngastina. Ning iki isih wujud alas. Lan iki kudu dibabati. Wah, babatane dhewe. Aus aku ibu babati alas wae. Wis alas piro wis sing tak babati. Kanggo mlaku, kanggo nyambung urip. Sadurunge aku urip ning Saptawarga iki. Tenan kowe arep mbabati dhewe? Yo pancen bener. Alas kang kudu dibabati iki mau ora liya ya Wanamarta ya alas Mertani. Iki kudu mok babat dhewe. Nek pancen kowe arep mukti sak kadang ning Bratasena. Nek pangiraku aja mlaku dhewe nggonmu mbabati Wanamarta ya Mertani. Sebab iki wana sing gawat kliwat wingit kepati satu mara satu mati. Jalma mara mesti bali mung karyaran. Mula kowe aku tak utusan karo Wadyabala Ngastina karo kadang-kadangmu Kurawa supayane sak biyantu karo kowe anggonmu babat. Rasah. Lho. Ora sah kepiye? Babatane dhewe. Awegah mengko yen to ngasi wis kelakon babat Wanamarta ya Mertani. Nek ngasi mengko aku wis kelakon bukti ngawibawa karo kadangku Pandhawa ning negara utawa alas Wanamarta iki mau. Mengko mudhana swara sing metu saka para Kurawa yen to kae Pandhawa mukti mergo aku, mukti mergo sing ngewangi babat Kurawa. Kae wong ora ngilu dhisik sing ngewangi sapa. Aku gah yen to ngasih ana swara kang ngono kuwi. Oh ngono. Yo. Njur apa kowe njaluk Brana Picis kanggo dana punya nggonmu miwiti babat Wanamarta? Rasah. Wah, aku ora butuh Wadyabala. Aku ora butuh sapa sing ngewangi karo aku. Aku ora butuh Mas Picis, Raja Purana lan sak piturute kanggo sak biyantu lekasku nggonku mbabati Wanamarta. Aku mung njaluk siji. Apa? Sak pungkurku budal ning Wanamarta. Wiwit aku miwiti babat nganti rampung babat Dastarata bapakku tak jaluk 7 dina 7 bengi. Aja dahar, aja nindra. Mung maneku puja-pujian ngersaning dat kamurwing dat. Ndongakno karo aku, paringa pangestu karo aku. Ndongakno karo Bratasena, muga-muga kalih sing sambikala lan bisa tak nggo mukti sak kadang lan bisa rampung ora ana rubeda apa-apa nggonku babat Wanamarta ya Mertani. Yo, Bratasena yo. Yo, aku saguh. Aku saguh. Ora pati-pati mandheg nggonku ndonga manembah nang mangersaning dat kamurwing dat yen to urung ngasi kowe bali nggawa sak kadang nyatake sartane matur yen to kowe sak kadang Pandhawa wis kelakon babat Wanamarta ya Mertani. Yo, tak jaluk dungane wae, Durna bapakku. Marku Bratasena kepiye? Aku njaluk pangestu, aku njaluk donga. Dongakno muga-muga lekasku babat Wanamarta iso kalis. Wah, Bratasena ya. Bratasena. Cebrati ya. Bratasena ya. Tak dongake lekasmu. Aku bakal mundi dupa menyan 100. Ana ing sanggar pelanggatan aku arep ndongake karo kowe Bratasena, aku arep ndongake karo kowe. Ora pati-pati le nggonku mandheg. Anane ora pati-pati le ku mandheg nggonku ndonga. Yen tak durung rampung nggonmu babat Wanamarta. Yo, matur nuwun.
Bisma Hyang aku njaluk tambahing donga pangestu. Yo. Bratasena putuku ya, Ngger. Muga-muga bisa kalih sing sambikala. Lekasmu nggonmu mbabat Wanamarta. Gendari ibuku njaluk pangestu. Bratasena ya. Mung iso tak dongake muga-muga kalih sing sambikala adoh saka beda nggonmu mbabati Wanamarta ya, Ngger. Iya. Nek wis ngono, Destarata bapakku aku njaluk pamit. Ya mung kuwi mau sing tak jaluk aja nindra, aja dahar, 7 dina 7 bengi. Ndongakno karo lekasku nggonku mbabati Wanamarta. Ya Bratasena, ya. Ya mung aku njaluk supayane kowe sing ati-ati. Merga yen wong arep nggayuh kanugrahan kuwi, pacobane mesti gedhe Werkudara. Ya Destarata bapakku. Edan Bratasena aku mbok junjung iki arep mbok ngapake. Destarata bapakku. Jroné aku cilik tekan gedhe semene. Aku durung nate nampa pangudange Pandhu bapakku. Saiki bareng aku wis ndongkap dewasa bendhu wis mukti. Ana ing Saptawarga sing tak dama-dama, sing tak sembah, sing tak anggep kaya dene wong tuaku dhewe. Ora liya ya mung Destarata bapakku. Mula kang saka kuwi aja mandheg nggonmu ndonga lan saiki sawangen jagate Bratasena. Yen to jagatku iki katon daya ateges bakal wurung nggonku mbabat Wanamarta ya mertani. Nanging yen mbok sawang jagatku katon jejeg ora mengo, ora doyong, ora bengkong. Wah, teges bakal rampung lan kasembatan nggonku mbabati Wanamarta ya mertani. Wah, edan. Yo, Bratasena, tak sawang jagatmu katon jejeg ora doyong ora mingkuh. Muga-muga bisa kalih sing sambikala nggonmu miwiti babat Wanamarta ya mertani ya Ngger Bratasena. Njaluk pamit. Pandhu. Kowe kok anak-anak 5 cacahe kok ketok kabeh, mentes kabeh sarane pari. Senajan to kowe wis ora ana ning anakmu duweni pakarti sing bisa mikul dhuwur mendem jero karo jenengmu Pandhu, Pandhu biyo. Bejo temen kowe duwe anak Pandhawa 5.
iso ngegungke jenenge wong tuwa lah Gendari brol 100 kok calon gendro kabeh anak-anak 100 ora enek sing mernah Dursasana kae gaweane bendina mung nekani nggon-nggon maksiat biyuh sing barep padha lendene adi-adine ora diprenggake supayane manembah malah prenggak dem-deman apa yo pantes ngono kuwi apa yo memper biyuh Bratasena ki awake gagah gedhe dhuwur ngrangkul aku tak rasake kok otote kenceng gedhe gagah ketok perbawane Kurupati gedhe ning Glombyur ora memper babar blas disawang pendak-pendak nganggo stagen kok motol-motol dumeh cekelane saron njur sak geleme dhewe ora keparat ora apa-apa tak tampane mergo kuwi kodrating Gusti kodrating panguwasaning Drat Suman wonten dawuh tesih betahaken kula isih ora gelem minggat to mboten Kakang Dipati mula aja sak ngeyel mula aja sak aneh-aneh mboten Kang senengane kok ora Bratasena ki panjang umur nyatanake dirasani wit teka majlek kaget aku nggih Suman wonten dawuh gandeng kaya wis purna diagi budalna kang padha sibuk jenenge ingsun nedya kundur ngedaton manjing jroning sanggar pelanggatan aku arep ndongake karo anakku Bratasena supayane jujur sempulur anggone babat Wonomarta. Inggih, ngestaken dawuh. Nyuwun tambahing pangestu. Pangestuku wis entek nggo kowe. Inggih. Sekono budal iki. Inggih, nyuwun pamit madal wasilan. Siji meneh. Napa? Nganti Sang Hyang Suruh kanggo madhangi lakumu, Suman. Nggih. Ngestaken dawuh kepareng nyuwun pamit madal wasilan Kakang Adipati.